Oh iya ya. Nggih kula biasane nek berangkat nggih sareng Mas Dar niki. Mas Daryanto yang gagah perkasa yang anune dawa itu. Anu maksudnya Dadi kowe lunga nyambut gawe iki bareng karo ngonoan kuwi. iya no. Bathang kuwi. Bareng aku nek ning bis bareng rombongan ngono to Om. Aku lingguhe jajar wong loro karo Mas Dar. Dalu Pak Gareng Semarang. Nggih, sugeng dalu Mas ya. Alhamdulillah. Sehat nggih Mas nggih? Alhamdulillah pinaringan sehat. Syukur, syukur. Pun sehat jasmani lan rohani sing Nggih. Niki wau rawuh wonten ing Rejo Agung jam pinten? gasik Mas. Panitia dereng dugi kula pun teka kok. Kok sregepen ki ngopo, Rok? Wedi dibatalke. Apa sampeyan ya akeh pengalaman sok batal ngono kuwi? Alah ngoten wong ya wong jenenge nasib wong ki ana ning dhuwur ana ning ngisor. Ning dasare teko gasik ki tamba kangen Mas. Kangen karo sapa? Iki tenan lho ditanggap rene meneh ki umurku ki bali 5 tahun kepungkur. Kok iso ngono? Mergo terakhir wayangan ki tahun 2019. Sadurunge pandemi ya? Sadurunge pandemi iki wayangan meneh lagi saiki. Biyen ya aku karo awakmu to gajeke. Sik. Sampeyan terakhir 2019 bar kuwi terus corona to? Heeh. Apa mergo wayangan apa iki pelawake Gareng terus akhirnya dadi pagebluk ngono ya? Gareng ki pengaruhe ora pati banter. Sing pengaruhe banter kuwi dalange, Mas. Kowe kok nyatek-nyatek wong. Ning nggih matur sembah nuwun niki dumateng para punggawa ing pabrik gula Rame Gedhe niki pun dang PG Rejo Agung. Rejo ki rame, Agung ki gedhe. PG Rejo Agung ki rame gedhe. Oh iya. Iki ning dawuh sing tak tampa, sing jenenge perusahaan terus kampung utawa wilayah jenenge wong ki ra entuk dibasake. Nah, iki mulane tak basake supaya wong ki ngerti bahwasanya selain Rejo Agung kuwi ana apa ki tembung liyane. Mergo saiki tembung-tembung ngono ki wis do ditinggalke. Oh, ngono. Nah, dadi kosakata ki semakin tipis mula kudu didudah meneh. Nggih. Sing menjadi catatan saya iki lho. Apa, Mas? Lho kowe iki wis diparingi rejeki rene lho. Kok isih mau mbok utarakan isi ana apa peringatan wayang dunia. Heeh. Terus kowe rene. Heeh. Ketoke sajake kok kowe gelo. Gelo piye to? Lho mergo cintaku karo PG Rejo Agung, kasetyanku karo PG Rejo Agung, akhirnya aku rene izin karo Pak Rektor. Wong ki rasah munafik. Sik to, sing dikersake piye kuwi? Ya cinta oke. Nganu kene ku ora titik berate iki mergo kowe rene iki mergo kowe ditanggap. Ditanggapi hubungannya karo apa? Hubungane yen kowe ditanggap tegese kowe ning kene lak ya wayangan. Betul. Kuwi padha karo kowe ya mengeti hari wayang dunia. Oh iya. Ngono. Dadi hari wayang dunia kuwi yen sing apik ora mung neng kampus wae, ora mung ning Solo wae, ning seluruh dunia khususnya Nusantara. Betul. Memperingati hari wayang ki pas. Nah, lah saiki padha-padha iki sing diperingati hari wayang sadurunge ning Rejo ya. Heeh. Wayang kuwi kowe lak dosen kowe. Iya. Saiki tak takoni wayang kuwi apa? Wayang kuwi wujude kabudayan tinggalane para luhur sing nyatane wis direka digawe sak becik-becike dening para waliullah satana bisa eksis nganti jaman saiki. Terlalu panjang tidak tepat sasaran. 6 huruf W. Warisan budaya dunia. Oh iya, mergo sing entuk penghargaan saka UNESCO. Ya. Ada banyak unsur seni di dalamnya, ya ora? Seni rupa, tari, sastra, teater. Itulah wayang. Yang iki to. Yang peruntukannya untuk siar apapun. Adapun dulunya lebih dipopulerkan oleh para wali. Betul. N. Nama dan jenisnya macem-macem. Ono wayang kulit, wayang wong, wayang golek, wayang klitik. Terakhir G. Gamelan sebagai pengiringnya. Waduh.
Wah, tenan lho iki. Jane asline dosene iki aku. Lah ya ngono ki janjane lek otak-atik gathuk kosek saiki urung rampung perkarane. Iki lak dalam rangka ya kuwi tasakuran tutup giling tahun 2024 sing ditindakake dening PG Rejo Agung Baru Madiun sisan gawe ulang tahun PT PG Rajawali 1 yang ke-70. Mungguhe Mas Gareng, PG Rejo Agung Baru ki kepiye? Yen PG iki wis singkatan tegese pabrik gula. Heeh. Rejo iki nyeritake kahanan bengi iki. Rejo Agung iki nyeritake kahanan bengi iki. Rame. Ha. Reki regeng gayeng anggone tasakuran. Jaga supaya prestasine tetep kaya saiki bahkan melebihi tahun-tahun yang lalu itu tujuane. Wah, iya. Amin ya rabbal alamin. Anggelar wayang kulit hiburane kanthi dalang ki Cahya sapa jenengmu? Au. Kuntadi. Lah ya tadi ki mau. Oh iya. Cahya Kuntadi. Kuwi mau A. Terus Gong ki gunging panuwun katur panitia mergi wayangan dalu niki enten garenge saking Semarang. Garenge kaya menteri katut, Dara. Lah iki wis tak jagake nggo lebon kendaraan lho Mas iki tenan. Aku ki tenan iki kewahyon ya kerejeken matur nuwun nderek bungah niki nggih barengi ulang tahun apa ki? Ulang tahun PT PG Rajawali 1 yang ke-70. Aku ki seneng otak-atik ning tak mungguhke karo situasi dan kondisi. Maksudnya piye? Iki lak HUT, yen HUT lumrahe wong ngarani hari ulang tahun. Tegese iki jane ana dhewe. Maksudnya? HUT iki H itu hanya diperingati 1 tahun sekali. Betul. Mergo yen 5 dina sepisan kuwi weton. Iya, pasar piye. Iki sing luwih penting kowe kudu ngerti. Umurnya bisa bertambah tapi bisa berkurang tergantung yang diulang tahuni objeke. Maksudnya piye kuwi? Yen sing diulang tahun tuh objek hidup tegese bernyawa itu berkurang karena ada batasnya. Tapi kalau seperti misalkan PG kene, kuwi diulang tahuni bertambah. Nek yen menungso kuwi berkurang mergo wis duwe jatah dhewe-dhewe takdir. Oh iya, T terakhir tetap harus disyukuri semuanya karunia ilahi. Loh, PT PG Rajawali Jawali. Ora ngira. Iki omong pembatang iki mau. Lho, lagi jare kon bedhek kon nganu ngutarake. Iya. Rajawali ngarepe ra. Iki Rajawali iki lak sing menaungi PG Rejo Agung. Betul. Ra ngira PG Rejo Agung iki wis nanggap kok Rajawali durung. Kowe aja nyampluki ngendi-ngendi lho ora. Rajawali 1 iki membawai PG sing ana ing Jawa Timur kaya krebet karo Rejo Agung kene. Wis ora iso tak terjemahke wis. Lah ngopo? Kowe lagi sak suku kata wis kakean protes. Wong mikir ki nganggo energi, Mas. Ya wis aku arep mancasi. Ora piye mau ora? Ora wong pinter ki ora kena balik meneh ki ora kena. Wis kene wae, Rejo Agung Baru mapane ana ing Madiun, Ayo. Maki masuk wilayah Jawa Timur. Iya. Dipimpin wali kota yen kota, bupati yen kabupaten. Untuk ya iki untuk budaya nomor 1 Madiun. Wah, iya. Wes, kapan iki sing kepilih? Paling ora ya Pak PJ lah. Ya wong paling ya wong dhewe iki apa-apa mung isane ndongake, Mas. Nyenyuwun nggih. Nyenyuwun. Dadi lah iki sing diarani apa simbiose apa kae Mas? Mutualisme. Saling menguntungkan antara PG karo petani. Nah iki mula hasilnya ya seperti ini. Gula iki gula. Gula ki apa? Penyakit.
Lah piye? Tak omongi ya, iki real ya. Iki kesehatan ya. Piye? Wong lara gula kuwi aja banget le nyirik gula. Sebabe Karena gula itu juga dibutuhkan manusia. Kalau tubuh tanpa gula itu akan drop lebih bahaya. ya kuwi intine. Nah, mula ki jenenge gula. Hmm. G iki gawene ning pabrik. Oh iya betul. Ukurane cilik kaya pasir mula sinebut gula pasir. L Legi rasane. keri dhewe O. Asale saka tebu. Hmm. Iki tebu ki tumbuhan sing paling elok dhewe mergo tukule ning mata. Tebu nek tukule ning mata ki cara ngendi? Lah, kowe ora tau mempelajari ilmu pertanian kowe. Kok iso ning kuwi gek matane sapa sing gelem ketukulan kuwi lho? Ya, matamu barang kuwi. Kok matane Ditakoni tenanan kok ya. matane tebu kuwi. Tebu ki nandure setek. Tukule ning mata ros-ros tebu kae ana matane tukule ning mata kuwi. Lha wong kene iki bekas mandor tebu kok. Mandor apa maling tebu? Lah ya bareng dipecat terus maling kuwi aku. Lho kuwi lho memang bener gitu. Iki ora gojek. Nggih. Dadi tebu ki wae. Makane apa ki sarwa menguntungkan. Heeh. Sarwa menguntungkan petani dan pabrik sini. Mula ndongake sesuai dengan usianya yang 70 tahun. Heeh. Tujuannya untuk pabrik ini semakin maju dan berpenghasilan yang maksimal bisa tercapai. Amin ya rabbal alamin. Nol kuwi modalnya itu angka nol kae Mas. Angka nol ki berkesinambungan bersatu sak garis ning bersatu. Modalnya untuk menuju itu adalah persatuan antara pabrik dan petani tebu. Wah iya. Mula pikir jagung bisa mendapatkan kesuksesan ya pancen nggunakake kekompakan saling sinergi kuwi lho Mas Gareng. Apa? Sinergi. Oh sinergi aku ngerti, sinergi ra ngerti aku. Tak golekne kanca Mas Gareng. Aja. Lah ngapa? Kanca yang rayu wegah aku. Loh, kowe iki piye? Sak rat iki ayu kabeh iki piye to kuwi? Lho ayu kabeh to? Ayune ayu kabeh wong jenenge wong wedok. Heeh. Ning iki Terus? dibagi rong bergodo. Maksude? Ketoke sing telu rono ki galak-galak ketoke. Mula didekek pinggir lek nek penonton nakal kari nyatek ngono lho. Tapi terus terang Mas, Apa? saya didepono wong wedok sing kaya ngene iki nuwun sewu. Mereka memang baik. Tapi lebih baik yang ada di rumah itu. Bojomu. Lho iki nuwun sewu. Wong iki penilaianku kok. Ya boleh, boleh, objektif boleh. lho Mas, Ya. objektif. Mergo bojomu streaming ya ki ndang. Nah. Ah iya. Nggih. Saya tetap memilih yang baik. Heeh. Walaupun ada yang menarik. Betul. Padha karo aku. Aku wis ndhi ngelmu. Nun saya upamane aku lunga ning dalan ngono ya, kok petuk karo wong wedok ayu. Bar kuwi aku langsung astagfirullahaladzim langsung mulih mandeng bojoku. Jebul isih ayu, sukesi rahayu. Ngono kuwi. Nding ya ngono, aku dolan ning Jakarta ya ngono. Ndelalah Bukesi nak ning hotel. Aku dolan metu dhewe ngerti Cina resik putih dedeke lenjang-lenjang kae. Bar kuwi aku nyawang langsung dingkluk, langsung ning hotel terus tak sawang bojoku. Ya Allah, bae tek ayu Cinane mau. Akhirnya terus dadi ngene lho, Bang. Ini tak omong ya. Apa? Kita rumah tangga itu modalnya cinta. Betul. Mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Tapi cinta bukan kata benda, tapi cinta kata hati. Wah, iya bener. Maknane mencintai, iki lho Mas Gareng. Apa? Mencintai tidak hanya kita tidak menyakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itu maknane mencintai. Ya. Apalagi kanggone wong lanang ini. Apa? Kita tidak pernah memberikan sakit
diberikan rasa sakit. Betul. Tapi besok kita akan memberikan rasa sakit kepada sang istri. Kuwi maknane piye? Lah yen manak iki ora lara kuwi. Oh iya. Kok ya. Sing aku sida dipilih kene. Cublak suweng Mbak Birgita Ayu saka ing Kediri. Yo, coba kaya apa? Berpacu dalam melodi. Yuk. Hei. Nah Kuwi sungkem sih karo Pak D Gareng. Ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak D. Ya, wilujeng dalu. Ya sampean kan wis kaya Pak D dadi ya aku wajar nek nyeluke Pak D ya to. Ya wis kono. Aku Aja agak ngono. aku kuwi diundang Pak D iki masaku kaya sumedot ngono lho rasaku iki. Lah nyapa kok pedhot Yo barang? paling tidak ki supaya lebih gaul ki Om. Ya, piye masa kaya ngono Omi ya nek kaya Om Noval, Mas Noval nek Om Noval. Sampean Omi Kung paling. Oh, noval ku ya Om Pimpah kuwi kok. Wong ya nek ora apa-apa. Gedhe pangapuraku sing baku nadyan jabamu kaya ngono ning jeromu tetep ngajeni wong sing luwih tuwa. Lulusannya ya. Nggih, terima kasih Pak D. Hadiahnya apa? Hadiahnya apa? Anakku lulus ora tak hadiah kok kowe. Ya kan menawane biasane nek wisuda iki diweki hadiah buket, kembang ngono kae kok sampean ora kei aku kembang belas sih piye? Oke gelem po kae nang nggonku kae lho kembang telon. Kok kembang telon ya kembang mawar kae lho Pak D sing di. Telon ki ana maware, mlathi ana mawar kantil. Ya mo, iki kaya dadi kae kok. Lho sak menyane ana kae lho. Wong kok ning niki luar biasa ya. Ya seneng ya Ndek ya ditimbali rene ya. Nggih, Pak D. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku payung ning Pasar Baru. Cakep. Keluarga PG Rejo Agung semoga sehat selalu. Amin. Tuku melon karo teri. Kok guyu to Pak? Aku kok guyunya apa Pak? Ora. Ya lha kowe dadi tembusi gen ra diguyu. Lah ya piye to Pak? Tuku melon karo teri. Para penonton mugi kathah rejeki. Amin. Tuku payung, tukune tutup. Cakep. Ya Bali. Aku iki pantun apik-apik ndongakno. Lah tuku payung, tukune tutup ya Bali no ora sida tuku no. Iya betul. Ning Pak. iki ngetokke bocah iki pancen cerdas, pinter. Kok iso? Loh, ya dari kata-katamu, dari kamu berpantun, wong pantun ki ora gampang. Kudu iso dol tinuku dhewe. Anu, nun Apa, sewu, Pak D? wis sarjana S1. Nggih. Wis di pacar rung. Dereng Pak D. Apa? Dereng Pak D. Sekseni danyange pabrik gula iki ya. Iya Pak D. Tenan? Iya. Sampeyan mbok golekne jodoh anakmu apa piye? Lah timbangane tak keke wong liya tak pek dhewe kowe kok. Kok wong Iya ta mosoknya aku jek enom jek muda karo jodoh ki sampean. golek dhewe wong paitane ati kok. Kok kon goleke wong kowe anakku wedok kabeh kae. Ya mau wedok ya Lah sing iya. lanang. Sing lanang enek ra? Sing lanang. Tenan. Iya. Maratuaku. Saya tuwek. Lah ya wong ya ngene lho, pasrah wae sing gawe urip. Nah. Muga-muga dipinaringan jodoh. Nah, iya. Jodoh. Muda ketemu jodohmu aja bojomu ya, jodoh. Lho, lah jodoh karo bojo bedane apa? Bojo karo jodoh ki beda. Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah, tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya kematian. Oh, berarti kayak aku karo sampean wi ya bojo. Pokoknya aku anggaris badi, piye carane pisah? Waduh. Lah ya kayak aku karo Pak Yoyok kuwi ya bisa bojo. Bisa. Bojo dalam panggung. Oh, ngono. Iki Iya, panggung, ngene iki bojo harus setel ya sekata sejalan. Heeh, Pak D. Neo, engko anggere wis dadi aja piye dhewe ya, Nduk. Napa? Mesake nata sing nyungging. Iya. Wah, kuwi setia karo Madangkara luar biasa. Ora nate pamit bocah kuwi. Kecuali besok tanggal piro? 8. 8. Nggih. Iki lho Nduk Birgita ana nawala dumateng Bapak Dalang Cahya Kuntadi. Kula nyuwun gending utawi lagu Podang Kuning. Ha nggih.
Sampeyan mbanjeli genduk Umi ra apa-apa ya sing dikersakne jane nduk Umi. Ning gandeng Umi nembe berhalangan wingi bar kecelakaan. Napa dengkule niku ora kena ditekuk sikan. Ayo. Ya mbok ya ora usah dienggo. Nggih. Menika saking kula. Nenggih bapake Pak Nopek Novian. Nggih. Kita Ayu. Ya Nduk, dibawani Nduk. Nadyan wujud temong paksi nyapa Pak De? Komplit kuwi komplit. Pinter, ayu, bawaan apik, gampang diapusi. Ojo to Pak De. Agawe talining brangta. Bir gayane karo ngrayu Pak De Gareng ngono lho ben panjenengan gen awet enom ngono lho ya. Oh ngono ya Pak. Heeh. Kang Mas Gareng ngono Pak. Ya aja. Lha pripun Pak? Kang Mas Jawil Kasut ngono lho. Jawil kan. Momah mumet aku dikasut terus. Gareng kok jawil kasut. Kakang Mas ngono juga. Kakang Mas, dari angka 1 sampai 10, aku hanya memilih angka 7 Kang Mas. Kok bisa? Kok 7? Kudune ngono. Lah ya kok bisa 7 kurang 7 lho. Kok 7? Karena tujuanku menjadi istrimu Kang Mas. Gelem Apa to, reng? Pak De? Gelem. Emah, Mau lho Pak. ndek bojo kaya ngene nyekake umur. Kok iso? Alah kowe ndek bojo ayu no sirah ngelu. Wis iki pokoke ora wis aku wis trima aku wis. Aku tak sing model ngene-ngene iki wae. Iki senggol jerit doan. Singgol misuh lek kuwi. Ora. Aja dadi atimu. Nggih. Pancen kowe sing tak enteni. Ayo tutukno Yayi. Lho iki lho Pak De. Kok Ya, udan? yo. Halus manis nengsem make hebat ya Pak De pikir jagung ki membagi-bagikan makanan ya toh. Nanti nonton wayang karo cemilan. Wis entuk hiburan, ya wis entuk kabeh entuk iki. Dadi nanggap wayang ki ya berkah tinggi semuanya nggih to Pak De. Nggih, amin. Neno. Ya Bir. Wes wenggen kung Neno. golek isi podang jenat Yayo. Iba bunga hatiku nyanding bisa Ya Nduk, dibacutake lelagon Podang Kuning. Podang Kuning ini doa yang terbaik untuk PG Agung. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga keluarga besar PG Rejo Agung terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Nggih. Monggo Podang Kuning dados. Yuk. Sampun Pak De.
Terima kasih Mbak Birgita Ayu. Aku ki sangger nangguri cah nom-noman ngene iki ora wani ngepol-ngepolke. Lah ngapa? Ya pedhot mah kalah ke umur. Oh iya. Nadyan tuwa aku ning yen nggon stamina tetep kalah. Wah iya. Mula ya sak madya wae wis. Jenengan wis rumangsani wis sepuh ya Pak Gareng? Ya ora. Lah kuwi jare staminane kalah karo sing enom. Lho ya stamina ki ora perkara nom karo tuwa, kadang wong nom ora tau olahraga staminane ya gampang drop. Oh iya betul nggih. Sik iki bintang tamune kejaba panjenengan sebagai penggembira. Terus Kersane panitia iki golek warna baru sing kira-kira ki urung begitu diketahui oleh kalayak rame. Ning yen ning TikTok iki bocah iki wis virale ra umum. oh, iki tukang nawake apa? Eh? Sepatu apa daster? Enggak nggo takoni serius kowe ngono. Lah ya engko ben jumeneng kok takonono dhewe. Ah iya. Joget. Wis to jan luar biasa. Oh iya apa? Pokoke anu lho Mbak Ani, aja ngangge rikuh pekewo, aja sungkan. Kudu kaya ning TikTok kae. Ah iya. Dadi yen wayang glundung ya glundung ora masalah. Weh, yen perlu gelungan coplok ora masalah. Kok temu malan kuwi engko. Ah iya ya ora nganti ngono ah. Pelok Mas Dar, ayo coba. Gandeng bocah iki saka Tulungagung yo ngaturake jaranan Tulungagung disupport jumenenge. Pur bareng yo kanca-kanca. Nangis sajroning ati. Bocah saiki energik kaya ngono Mas Gareng. Takoni nek iki mau wis ketok latihan ora wutuh. Heeh. Iki mau wis ketok yen jogete luwes. Sajake wis setel karo pengendange Ranto iki kendangane memang Ronta-ranto. sing ngendang Cah nom jenenge Ranto. Sinten to namine? Suranto ya. Suranto. Jenengmu sole. Kuwi kira-kira wis duwe pacar porong ya, Om? Kuwi kok le. Wis di pacar apa urung ditakokke iki? Oh sampun. Tak bocori. Iki Pripun? kena jujur aku. Pripun? Blok Kosuto blak kotang terus terang. Sing ngendang kuwi jenenge Mas Noval Cahyadi. Noval Cahyadi. Isih nom ra duwe pacar ning bar pegatan deh. Iki to Mas Leres. Katur wilujeng dalu Bapa Cahya Kuntadi yang tampan sekali kesayangan Ibu Kesi. Wah, iki pomo buke sirame lu tak gasak tenan kowe. Makane yen nyambut gawe iki aja ngejak bojo. Loh, aku ki nyambut gawe lek bojoku ra melu. Aku ora iso apa-apa. Wong semene mbane sing ngurusi bojoku. Ana yen ana penyanyi ngene kowe ya ora iso apa-apa. Asline ora mergo kuwi, Om. Apa? Mergo nek gak dielek apa ditutke ibune, bahaya. Sebabe? Nglencer teko ndi-ngendi. Loh. Heeh. Mulane. Oh iya, payan yo kabeh ki nganggo kudu dikendhaleni. Iya, dikendalikan. Beda kaya aku diculke bojo ora masalah. Mergo yo gak enek sing Kok ora ono sing tapi ngarep. saya percaya kalau Pak Yoyo ini mungkin tidak akan pernah seperti itu nggih Pak. Alah, amin. Sapa? Pak Yoyo. Alim loh. Sapa? Pak Yoyo ki lulusan pondok. Tak Oh, ngono. kuwi. Lulusan pondok. Sapa? Aku Dalange. Pondok ndi? pondok bersalin. Pokoke ora sik iki aku tenan aku wong lagi yo tau weruh ning jenengmu sapa jan? Kula Hani Kusuma. Hani Kusuma. Lah wis pas to, karo sing tak rasake wis pas. Kok iso piye maksudnya? Wis. Hani Kusuma. Hani Kusuma hanya niatku sudah marem. Aku iki niat tok wis marem apa meneh yen gelem karo aku modar mesti. Sing mudar sapa? Aku. Nek tenan candi to nduk kowe sayang. Dalem Candi Tulungagung. Tulungagung iki jembar. Tulungagungnya campur darat. Oh, campur darat. Ngerti, Leng? Mbuh. Mulane ya dolan rono. Aku ki kerep lho ning Kabupaten Doa ki. Kabupaten Doa. Nggonmu ki lho. Tulungagung. Lah iya, Tulungagung. tetulung sing paling gedhe iki Doa. Oh nggih. Paling sobone sampean ning Gunung Bolo. Ning ndi?
Gunung Bolo. Ya karo dalange. Oh, mosok to? Wong ndek iki nek wong kono iki WA aku. Anu iki katoke sapa ya keri iki nyang kene. Ukurane iki nek gak salah nganu L. Oh, gareng genah kuwi. L gegeden kowe. Sik. Kowe kok apalen Gunung Bolo apa kowe penghuni kono to? Biyen. Oh, biyen. Nggih. Ngerti ya biyen ya. Riyen nggih, riyen. Lah aku sing bakulan SD kae lho. Sampeyan liwat, heeh Ding sampean kae karo Pak Yoyo ya. Heeh. Heeh ya. Heeh. Apa tak jak mampir esku wis entek. Oh, wah, halo koretan ora masalah lah wis. Pokoke sing penting kowe ora ngono lho iki omahmu campur darat. Nggih. Campur darat. Saiki sekolahmu apa, Nduk? Niki tasik badhe mlebet kuliah. Wong ki duwe planning atau rencana. Nggih. Meh kuliah ning ndi? Kuliah di Tulungagung saja yang cedak-cedak. Bener. Kowe angker kuliah Solo codot akeh. Lah kula pun ngerti ya ngoten niku. Betul. Nah, mulane nek ngene iki kan ya wis cedhok ta. Wis. Iki kan padha ae. Yen kuwi codot-codot aku komendane. Oh, sampean berarti sing marai coro-coro ini. Ora ngene lho, sekolah ki ya miturut keinginanmu. Nggih. Nah, sing baku tetap sekolah. Karier belum boleh naik tapi sekolah tetap harus diudi. Nah, Apa ngerti kaya Bu Kesi kae? Saiki dosen mergo ya sregep kuliah. Lho, kuwi kaya ngono kuwi. Bojone sapa? Bojoku kuwi. Kok sing pamer aku wae aja kowe. Wong bojone kok pamerke apa itu artinya dia bonggo. Bonggo. Bonggo ki? Bangga ki basa Jawa kan lak bonggo to. Bonggo ki merontah, nesu rontah. Oh dudu. Lah rumangsaku ki basa Indonesia lek dijadikan bahasa Jawa ki a malih o. Lah bangga nak bonggo. Oh iya. Terangno reng kuwi. Ya bener no. Oh nggih. Bahasa Indonesianya bata, Jawane boto. Nah, mata, Jawane moto. Bu bonggo kuwi ora iso. Ora iso kowe saiki bahasa Indonesia kepala apa arep kepala. Ayo modar no. Oh iya ya. Nek anu nun sewu, ora jeneng uthik-uthik pribadi. Nggih. Wis duwe pacar apa durung? Dereng ten mriki. Hah? Ten mriki dereng. Ning kene Dereng. urung. Arep ning ndi wis ora masalah, sing penting ning kene urung. Dereng nggih, tasik sepindah niki. Arep pindah ning ndi? Maksudnya sik sepisan iki lho Om. Oh. Sik sepisan iki nderek Pak Yoyo. Dadi Akeh niki sing tak kepengin ngerti. Kowe mbiyen yen melu dalang sapa, Nduk? Kula ikut Pak Minto Darsono. Wah. Kali sing gender niki. Nih, kalian sing gender. Nggih. Oh Kula, iya ya. nggih kula biasane nek berangkat nggih sareng Mas Dar niki. Mas Daryanto yang gagah perkasa yang anune dawa itu. Anu maksudnya Dadi kowe lunga nyambut gawe iki bareng karo ngonoan kuwi. iya no. Batang kuwi. Bareng aku nek ning bis bareng rombongan ngono to Om. Aku lingguwe jajar wong loro karo Mas Dar. Wani fitnah. Alah kowe iki Wong disyukuri. Dek mbene sampean sing muni lho, Dek karo aku ae ya Dek aja ning kana-kana. Engko aku pijet ana wong ya wis tak pijeti lho Mas. Muga-muga bojone nonton. Wis. Iki lho Nduk, Mbak Nggih. Hani, ane Pak Mundut tak goleke sing cocok karo karaktermu. Apa iki, Mas? Saking Mbah No Kulit. Nah, Wah, Mbah Nowi cocok karo Hani. lagune. Lagune. Ayo Mbah No kulit. Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Nggih. Ngersakake tembang Lestari Lintang Asmara Srindang Biru. Nggih. Kagem tutup giling PG Rejo. Katur dumateng Ki Cahya Kuntadi kalian Kaji Gareng. Reng awakmu wis suwe kok gak ketok neng ndi ae Reng. Lah iki lho. Nggih, Mbah No wong mboten nate ditanggap mriku. Lestari, Nduk. Ayo, Nggih. Oh, iki. Lestari alamku, lestari. Dudu. Lestari Penekno blimbing kuwi. Niku to, Pak. Betul. Saja iki bocah iki kepengin dipenek bocah iki.
Loh, sapa melu ki mang ayo? Monggo dipun aturaken. Oke. Lestari dening Lestari. Mbak Hani Kusumo Made in Tulungagung Oke. bersama Madanggara. Yuk. Ho. Wah. Lestari sampun katur. Lestantun iki pancen lagu sing Lestari Om. Ayo lestari iki basane lestantun. Oh lestantun. Wah ya kari pembawane Mas. Maksudnya? Lagu ki wis enak, wis apik. Iya. Saya dibawakan oleh seseorang yang bisa mendalami bahkan bumboni saya apik lan kepenak. Betul. Nggih, kaya Ana Hani Anu iki. Hani. Ana Hani Anu. Hani. Karo ya saiki paling tidak ya malah sak putuku kok. Putu. Iki putuku jane umur-umurane sak putuku. Ora sak putramu to iki malah. Ora, anakku iki luwih gedhe wis anu. Tuwek, sapa yang ngomong tuwek? Ya wis gedhe ngono kok tuwek. Wis gedhe. Ora perlu arep takoke wis metu kentose kok, Bro. Nggih. Lah iki lak sik generasi to, Mas Gareng. Generasi era sekarang. Betul. Nadyan to luwih turi dadi sinden sing apik. Yen dadi sinden viral kondang kuwi iso gampang. Sing angel ki ben iso lestari sempulur Wis, sepanjang iso zaman. lestari iki mau wisan. Wis iso lestari. Iki lagune mau maksudnya. Maksudnya karirnya itu biar bisa Awet. lestari awet ngoten lho Om. Lah kuwi gumantung amal dan perbuatanmu. Oh ngoten. Heeh. Dadi nek perbuatane apik Bakale ya lestari. Lestari. Awet, amalmu gede, ya kowe bakale rezekimu ya tambah gede. nggih Mula mumpung kepethuk aku iki amal lo. Carane ngamal. sedekah. Sedekah. Aku rene mau nggawa awak. Apa? Aku rene mau nggawa awak. Terus sing tak sedekahke apa ya? Ayo wong kowe wis gedhe tuwa ya mikiren dhewe. Astagfirullah. Dosa apa sing tak sandang? Nganti kelepean aku. Ah iya to. Aku ki anggere saka ngene pancen lali Purwodaksina. Kepengine mung sarwa kepengin mangsa. Mangsa sapa? Ayo. Hani Kusumo. Ora teh, Nggih. ora. Tegese amal sedekah niku apa yang Ya, sing penting karier itu yang baik konsisten. Nah, nggih kuwi. konsisten. Jangan terlalu naik, tapi ada grafik kenaikan. Nggih. Nah, yen kowe madel ngene ayu-bayupun sok lali mau sing tak omongke Purwodaksina akhirnya jatuh tersungkur. Oh nggih, ndelosor. Iki anu natural kowe ya, Nduk, natural. Nggih. Ning wah jan hebat iki TikTok-e aku nyawang TikTok-e bola-bali kok. Lho sampeyan duwe TikTok ta Pak Gareng? Lho wong aku ki konsumen TikTok kok. Maksudnya? Tuku sandal, kaos kaki. Oh, golek sing murah. Ya Golek sing patrano murah. kuwi. Lho, lah yen ana sing murah kenapa golek sing larang? Wah iya. Karena kualitas tidak bisa dengan cara wah saiki Ora kanggo kuwi ya. ora kanggo. Ora kanggo. Kowe aja mleh kok nggawa rega, nggawa rasa wis ora kecekel. Iya. Ya, Lintang Asmara coba kaya apa? Nggih. Kita duetke karo coba Mas Muhammad Taslim. Ayo. Wah! Mumpung petuk karo Mbah Hani Kusuma iki. Ayo. Kang pundi niki? Piantune. Ayo. Sing di, Taslim sing di. Sakmene iki sing jenenge Muhammad Kresek. Sapa kuwi? Jenenge Taslim. Sing dia. Kae kuplukan biru kae. Apa? Sing nganggo kupluk biru kae. Kae penonton. Oh penonton. Liyane pokoke pradonggane pengrawite Mas Yoyo sing jenenge Taslim kuwi mau. Nggih. Sing nyiter. Iki Kayak taslep kowe. Oh taslep. sing Lah ngiter sing lho. endi to? Hani, Hani. Dalam. Kalau girong kalau. Ngagem kaca tinggal. Saiki Oh, paranono, diparani. Iya. Iki ngerti yen arek Ayo Mas. Oh tangannya langsung dilongne lho. Loh. Iki ya bocah-bocah iki nyerek kabeh.
Ate munggah iso iringane gundul-gundul pacul. Apa kowe gundul to? Kok dadak takon. Lah iya, wah kuwi ya gemahe bareng karo kepethuk. Hani karo kacamata putih, biasane kacamata ireng karo tukang kelas lho. Wah ora sakemaki apa kuwi kacamata apa kuwi? Amin Mas. Plus nih. Hah? Plus. Sing men ki ora matane kene lho. Raka ngono kuwi. Sugeng dalu Mas Bilu Tamren Sugeng dalu. Slim. Oh, Mas AA. Iki jenenge Aikaibon. Tas kuwi ngarani lem. Dadi leme tas ki Aikaibon. Ya. Hohomu ki. Ya tepungan. Sehat lho, nggih, tepungan. Mas. Ayo. Kowe bareng kepethuk Hani kok ngewel kabeh ngopo? Ayo. Aja kok ngobrol karo Hani karo kancane angel. Angger Ayo, kuwi ra ngomong. kenek-keneke dhek ngetik akhire kok. Kok kedere tekan ndukur sampai ngesel sak kacamatane ya keter-keter ya, Om. Mboten apa-apa nggih. Sehat nggih jenengan. Alhamdulillah Nggih, sehat. pipisnya lancar. Lancar. Oh, lancar. Maksudnya iki kadang ki nek anyang-anyangan ki luwara lho, Mas. Ditaleni no. Napane? Karet. Napane sing ditaleni? Boleh Mas. Oh, anyang-anyangan taleni kok ora ngerti to rumusane. Mboten. Iki anyang-anyangan gitu. Sing Heeh. ditaleni gulune. Wong dulune. Heeh. Oh, ndak sia malahan. Tepungan kono. Lim. Ayo Lim, tepungan Lim. Wis kenal kok Wah, ya. ora ayo tepungane. Iki sidone Pak Minto to. Nggih. Loh, aja Pak. Kumpulane karo Gombes iki. Nah, Gombes. Urung tau kumpulan karo sampean kok. Lah iya. Nah iya, tapi kan tahu. Nggih, Mas Taslim. Aja karo kuwi Mbak Ani. Sampeyan kok sing Kenapa? getun sampeyan. Dan apa Lah toh? sampeyan ngobrol angel